Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ting mriki kelompok kula badhe nampilaken drama unggah-ungguh. Sedherengipun nami kula Sakira Putri Dianti. Nami kula Elma Febrianti. Nami kula Hayrunisa. Nami kula Citra Dwi Wulandari. Nami kula Elsa Dina Safira. Sugeng Resani. Ki bocah ya arep tangi lho ya. Lek tangi arek sekolah apa ora? Wis jam 7. Ma, lek tangi. Ya lho wah. Kat mau dibuka rasane tangi. Makane dibiasake bar sahur kira turu. Yo ngantuk ibuke cerewet ae. Ora ndek sopan ya orang tua ya kowe. Wis kok ndak ada. Kan asangoni kowe. Mbah, aku meh mangkat sawani, Mbah. Rentak ae sik. Esuk meneh nek karo wong tuwa ki sik sopan, sinau unggah-ungguh karo sapa wae. Nggih, Mbah, di ngapunten nggih. Ya wis tak sangoni, hati-hati ya. Matur nuwun, Mbah. Pintar sekolah. Nggih. Hei Ma, yo bolos wae yo jam semene yo anes ana guru tepan. Ora aku sapa sore bolos rene di Yuan. Timbang sana Ibu Citra kok. Ora wis, Bu Citra ki lu seneng nek dhewe jujur. Engko tak aku sik omong apa aja. Yuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kok gak wae mangkatan nduk, nduk. Ngapunten nggih, Bu, kula telat. Wis kene kamu sik. Kok iso telat iki ngopo? Kula mau jam 7. Besok neh aja diulangi ya. Di alarm. Besok neh belajar guru nggih. Nggih, Bu, di ngapunten. Yo, sama tak maafke, sama gua. Cekap semanten video drama unggah-ungguh saking kelompok kita. Matur suwun sampun mresani. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.